Tiange pripun sih Bu tiange ngalune? Pripun? Tiange pripun sih? Sae kok gantune ramah kok nggih. Wong ambek wong cilik ngeten nggih ramah. Kok kurang salaman kok. Tapi kula wedi nek mriko terus sak ditompo lho. Mboten kok Pak, piambene sae wong kula kok dedaleme angsa. Mepet lagi. Nah, mepet lagi. Bu, empat bu. Nggih. Susune petak napa coklat? Petak. Bu. Daleme Pak Bowo niku pundi nggih? Anggota dewan ngertos mboten? Tengale nggih. Kula pernah mriko niku teko pinggir sekolahan wonten. Oh. Mriko pindah kok pas enten acara sekolah niku. Kula saking Pekalongan wonten perlu. Ibu e kenal kali Pak Bowo? Kenal kali Pak Bowo? Kenale yo pas niku sing asli mboten kenal kula waune. Pas pemilu niku nggih kula yo ora kenal piantune terus pas pemilu niku yo coblosan niku tapi kula dereng nyetos piantune terus pas lelah niku do babae sing langganane kula sing kiai tiga niku to mak miliki lho mak wong apik ya ten-ten terus lho ditutupi fotone tapi waktu niku mepet pas ngandani niku 3 hari mau coblosan yo wis kelempek. Tapi nyoblos Pak Bowo sampean. Ya. Yo. Wong nek kowe kula asal saking Klapan kula parengke takon nyoblos Pak Bowo apa kula dereng kenal. Nggih kula badhe perlu. Oh. Kula ngertos sepindah Pak Bowo ngertos sekolah niku. Oh. Pinggir sekolahan wonten lah sekolahan dalem. Sekolahan nggih ya. Sekolah napa nggih, Bu? SMP ketingal. SMP. Tiange pripun sih, Bu? Tiange nganune? Pripun? Tiange pripun sih? Sae kok gantune ramah kok nggih. Wong ambek wong cilik ngeten nggih ramah. Wong kurang salaman kok. Maksudnya mboten beda-beda. Wong terus tidak mriki kok. Oh. Lah ya mboten utan nek niku jenenge Pak Bowo, Pak. Sampai kerja tanggung ngertos. Jalannya jalan apa Bu? Boten telepon rin ditompo mboten nggih menurut sampean. Tapi nek wonge apik kan ditompo sih Bu. Nggih, tapi kula HP kan mboten sakit kok Pak. Dadose kula ya ora tau telepon. Mo rentang napa? Kendane kula niku nek dadi mriki ngeten niku nyampeke. Pak asal salam sange make yo ten. Tapi kula ora tau nggih kok tau ngoten. Oh, wonten sing iso nyalamke sampean teng Pak Bowo. Wonten sing nyalamke? Nggih. Nyalamke mbak-mbake tiga niku tau sing piaton.
biasa riyen sok mriki selendangan jagung. Tapi kula wedi nek mriko terus sak ditompo lho. Mboten kok Pak, piambene sae wong kula ke daleme angsal. Jalane tapi mboten ngerti sampean. Pas enten acara niku kan niku kula kan pun bargasi terus bayare kan lebet wonten kok. Lurus ngoten ya lurus pokoke. Lurus. Lurus. Ah, thank you. Sehat ya, Bu? Alhamdulillah. Kalau ini. Ah. Nggih. Pon niku kangge Boe Janten. Dari Pak Bowo, iki Pak Bowo. Amin. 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 Sehat. Nggih. Amin. Nggih, monggo Bu. Ha Bu. Nggih. Lah, Bu.